ngedukake dokumentasi saha ketak-ketakan. Ana bakul obat kalah Mbah Walu ya sampean. Coba Mbah. Iya. Iki diakep terus zaman kowe dodol obat ning Parangkusumo kae lho. Nek ngendi Mas? Nggih tahu niki kok. Apa? Nah niku coba Para sederek, para sedulur, monggo menawi badhe panjenengan sehat sedaya, monggo kula aturi tindak mriki. Menika wonten obat ingkang mujarab, mboten mahal reginipun. Menawi wonten Jakarta menika 50.000 setunggal bungkus menawi wonten mriki gangsal 12.000. Monggo. Aku ora mung nggawa botol cilik, nek nggawa botol gedhe. Nek sampean kepanaunan sampean kadasan, sampean kudu kan mlaku mriki tak oleh ora mari mesti bakal bokole Bali, duwite Bali. Nek sing koyoke pegel wonten belah bagian ngethok iki kopan iki ben ngadeg propet konang-konangan lungguh sekesuk metu sak lenteng benok kiyul-kiyul balake bathuk rawat kebotak. Sampean sing maune joroke ambruk, sampean ngombe obat kula langsung iso mangkar sepur kluthuk. Sampean kudu eling, raga kudu diragati sebab sing diragoi saben dina nek ora diragati iso dadi ragangan. Sik kuwi raga ki mau rada gawe. Nyambut gawe ki ra ngrogoi raga. Ngono. Cedake bakul jamu ana bakul empek, hawuk-hawuk. Jeruk. Aku iki ning terminal ceritane. Kayak kowe sing dodol Mas. Mas. Patut banget dadi master kowe. Sedulur-sedulur kakung sing panuke gak iso panggung ki apa obate? Sampan rasa ragu-ragu Pak. Nek motor mogok iso didorong, nek Sontoloyo mogok angel didorong. Sampan mriki Pak kula oleh ki monggo. Wes. Sontoloyo ki. Sontoloyo ki apa?